Iki mun bener iki. Kula terangaken nggih, kula terangno nahwu sekedhap. Dados dalam bahasa Arab itu normale itu ya Khadijatu zammilini napa? Zammilini. Kados normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau balen malih. Normale nak khitab pada muannas kan napa? Unsuri napa? Idribi, kumi, kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun, apa? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawuh teng Khadijah wahdaha. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdaha. Itu dawuh zammiluni, zammiluni pakai khitab jamak ghaib, apa jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jamak. Jadi zammiluni, zammiluni. Atau di sini diredaksekno napa fa'amartuhum, napa fa'ataitu Khadijata fa'amartuhum. Normalnya kan fa'amar tuha, tapi di sini napa? Fa'amartuhum. Jadi itu sah dalam isti'malul Arab napa? Isti'malul Arab. Jadi tidak sah cara nahwu, tapi sah cara isti'malul Arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya Allah firlahu wa afi wa anhu. Tapi ora usah mbok tiru, darani reso bahasa Arab. Jadi ya kadang ya repot. Ngene kula niku wedi mbek wong goblok, engko nang pinter. Ajane sah, dadi mayit wedok lah iku sajane sah wa firlahu wa afi wa anhu. Niku masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang nak ulama latihan mesti itu masalah. Dan nek sing wis profesional niku enggak masalah karena mayit itu bismis syakhsi. Saya ulang lagi, mayit itu bismis syakhsi itu bisa hu. Jadi Allah maghfir lahu ay li hadzas syakhsi. Terus syakhsun itu yasmalu dzakar wal unsa. Jadi bulet. Bulete apa? Mayit itu jenenge syakhsun apa? Lah syakhsun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan. Atau pakai man. Mayit itu kan man, man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah. Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innalladzina amanu pakai apa? Domir jamak mudzakkar. Terus walladzina innalladzina amanu walladzina hadu, terus wanasara, terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana. Terus wa amila solihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan dadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara nganalisis gimana ketika amana itu di Jalalain kan ada. Nek ora roh ya pancen ora tau maca. Utawa maca bar lali biasa. Itu di Jalalain sama siapa takbirnya? Ru'ya fi amana lafdhuman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'ya den reksa fi amana ing dalam lafat amana apa lafdhuman lafate man. Kalau lafat man secara lafat mufrad mudzakkar. Mangkana mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairan aw liyasmut fal yukrim jarahu. Itu man amana siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jamak. Tapi terusannya ayat kok falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jamak. Makanya ketika lafat man diredaksikan jamak itu namanya apa? Riayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib, riayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran di zigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayantaqimu wahu minah. Waman Ada. Tapi sebelum-sebelumnya wadharu ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa khitabnya ke jamak. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. Lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menawa firlahu ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro, banget alime atau banget bodhone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno maghfir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku ha mbek hu diwaca maghfir lahu ha. Wa afihi ha. Wa'fu anhu ha. Karo dene sing nyetak kurang penggawean dadi akhire ha hu ha gak jelas. Sajane iku sing muni hu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab lho, wong salat saenake kemungkinane ya loro, banget gobloke. Utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok iku. Nek gak goblok ya jadab isi ku tok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate ra pati pas iku jadab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nak jadab ono haibahe, ono napa? Kok nate rong salat iku ra pati bener, cara fikih ra pati. Tapi haibahe luar biasa. Ya jadab tenan. Bareng ra ono haibah, haibah iku wibawa ono napa? Ono aurane lah napa? Kula nate rong salat, iku saenake dhewe. Ono haibah ya pancen jadab tenan. Ono sing ora ono haibah blas, jebule goblok tenan, kemungkinane loro. Tapi nak pantese santri mriki kan yo faktore jadab, dadi keren apa? Nabi nate salat ujug-ujug mlaku mengarep. Iku cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah, ana napa? Wasbah itu mencolot. Kan yang membatalkan sholat itu dua dalam gerakan, tiga kali berturut-turut atau satu tapi fahisah kayak mencolot. Nabi pernah sholat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Aku muni masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter. Masyhur terkenal. Terkenal ora krungu ya kebangetan. No? Setelah sholat beliau ngendikan saya tidak pernah sholat di kasaf Allah. Di kasaf itu dibuka hijabnya kayak sholat ini. Jadi di kasaf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saya tadi spontan melihat neraka, kata Nabi, saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasaf. Tentu Nabi nggak boleh dibahasakan jadab itu kasaf apa? Nah untuk warasatul anbiya mungkin jadab. Nah gue kaget pancen. Jadi dengan sholat kok ada bom, oh kaget. Utawa eling utange, oh. Atau dengan sholat neng omah krungu bojone banting piring mergo orang blonjo, oh kaget. Gak jadab. Tapi itu justru sah. Mergo kaget itu ora ikhtiari, napa? Jadi kemungkinan saya itu telu. Kasaf, jadab, kaget. Mergo kaget itu ora apa? Ora ikhtiar. Kayak milih endi? Terus kemungkinan keempat goblok lah iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap aja kabeh iku sah. Ya maksa, husnudzon ya butuh potongan ya maksa. Ya tak wari bahasa Arab ya, karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk, saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah, sehingga saya tahu banyak lah tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar isti'malul Arab. Napa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati isti'malul Arab. Ya kayak neng adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, napa? Padahal satu orang harusnya kan anta. Tapi isti'malul Arab sering seperti itu. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang, satu orang itu dianggap banyak orang. Saking hormatnya, satu orang dianggap sehingga tidak dibahasakan anta tapi antum. Dan itu orang Arab ya kadang gitu. Kadang satu orang bilang nahnu, bukan ana tapi nahnu. Itu isti'mal. Tapi secara nahwu kan satu ya anta, kalau dua antuma, kalau kalian banyak antum. Itu cukup lah untuk guru ibtidak sanawi latihan itu. Tapi kok nek untuk dokter profesor itu nggak boleh, harus boleh antum. Nah, tapi problemnya misalnya kita ngelatih cah cilik terus antum kanggo sapa wae? Kanggo sapa wae Pak bebas. Kan yo repot tak mulang cah cilik ngono. Tetep akhirnya ya ana anta, ana antuma, ana antum. Tapi kan nak cilike ilang pintere wis dhuwur ya dibebasno meneh. Dong to niki? Ya dong iku kebangetan. Ya Quran ya begitu. Jadi apa? Di Quran itu ada ketika Nabi Musa dan Harun itu orang berapa coba? Jawab saja. Musa dan Harun itu berapa? Dua kan? Di Quran itu pernah diredaksikan dua kali. Inna rasula rabbik pakai tasniyah berarti normal kan? Rasula rabbik. Ada redaksinya mufrad Kang Ali. Inna rasulu rabbik. Jadi tidak pakai alif tapi mufrad. Nah, itu kemungkinannya lah. Lho roh tenan ta, eling ta sing tau hafid-hafid. Kan Musa dan Harun redaksinya kan dua kali. Ana sing napa? Rasula rabbik normal kan? Ada yang Rasulu rabbik pakai apa? Mufrad. Lah itu takwilannya itu kalau pakai mufrad kemungkinannya satu masdar itu bilafdin wahid apa? Lafdan itu jadi jaa rajulun adlun, jaa rajulani ya adlun, jaa rijalun ya adlun. Iku jenenge wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifroda wa tadzkira. Anak kula jenenge tasbihan. Niku lanang wedok tak jenakno tasbihan. Mergo nak muannas kanggo masdar iku bebas. Kok malah ngaji nahwu. Lho pancen syarat dadi mufassir kuwi iso nahwu, bocah kok ora karo-karuan. Wong mufassir kok nasrib ora iso bangkune. Jadi kita latih. Memang syaratnya mufassir, syarat dasar itu harus pinter nahwu, sorof, balaghah, syukur-syukur mukasafah. Nah ora ya ora usah lah, pokoke sing pokok. Ya wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifroda wa tadzkira. Mulane kula dhe anak iku jenenge tasbihan nggih mboten usah tak kei ta, mergo napa? Masdar. Masdar iku mau jaa jaat Zainabu yo adlun, jaat Zainabani yo adlun, jaat Zainabatun yo adlun karena pakai apa? Masdar. Jadi ada ulama yang mengatakan kalau sudah masdar itu bebas. Karena masdar itu aslul musytaqqat sehingga agak kena intervensi. Ada yang ulama milih menyesuaikan, tapi rata-rata enggak. Nah, kalau Rasul itu pakai status masdar, itu Musa dan Harun pun tetap mufrad. Makanya di Quran diredaksikan dua kali, ada yang Rasul Rabbik, ada yang Rasul Rabbik. Dong ya. Lah Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ku dawuh teng Khadijah 1. Tapi Khadijah 1 itu namanya apa? Istri apa? Oh tak warai bareng ngaji iki pinter tenan, wis keren pokoknya keren. Keren. Untuk barokah buyut-buyut. Pondok iki sepuh lho, Kang. Lah ora sepuh piye, wong dhisik iku Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mahfud termasuk ngajine Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat ngajine nang kene ora sepuh. Terus warise ngene isini-sini waris. Dadi pondok iki pondok sepuh tenan. Ya Khadijah perempuan apa enggak? Perempuan kan? Satu orang apa dua? Satu. Tapi garwane Kanjeng. Nah atas nama garwa jenenge Ahlun apa? Sama. Nabi Musa ketika jalan-jalan mau ke Mesir itu sama istrinya tok apa sama orang banyak? Istrinya tok. Apa? Nah istrinya tok oleh Quran enggak diredaksikan istri tapi ahlun. Makanya idz qala li ahlihim kutsu, ora umkusi tapi umkusu. Mergo dihitung ahlun. Dong ya. Lho sesuk pinter to. Kan aku pengen roh padanane ya. Khadijah didhawuhi Nabi zammiluni iku padha karo Nabi Musa dawuh nang garwane apa? Umkusu napa? Idz qala li ahlihim kusu. Andai kan dipisah-pisahkan. Idz qala nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring garwane Musa, satu orang kan perempuan, tapi itu ahlun. Makanya redaksinya umkusu, napa? Nah, terus saterusnya inni atikum, ana sing saatikum kan itu ada beberapa redaksi, ana sing saatikum, ana sing inni atikum. Oh, bukan atiki tapi atikum, mergo diitung ahlu. Padahal itu satu perempuan. Lha kowe nak nahwu ngene iku wis ngliwati goblok, maksudnya wis dhuwur makom. Tapi nak latihan nahwu ya ini atiki, napa? Gue latihan ya, misalnya kowe ngitopi cah wedok sitok kan ya Zainabu inni atiki. Ya kan? Umkusi kan. Iku latihan nahwu. Cukup nggo guru ibtidak ya. Tapi kok nek wis doktor utawa setingkat doktor iku wis bebas. Lah nek ana wong keliru kemungkinane loro, banget gobloke. Utawa banget pintere. Dadi ana cah wedok sitok ya Zainabu kumu, berarti kemungkinane loro. Banget gobloke. Utawa banget pintere. Kemungkinan telu tepaan. Tepaan ya ora alasane, pokoke omong wae. Enggak, ben sampean punya khazanah. Jangan sampai khazanah Quran itu hilang. Jangan karena kita belajar nahwu terus roh ya Zainabu ya Fatimatu qumu iku gak roh. Piye ya Zainabu khitabe muannas mufrad kok apa? Qumu iku dalile endi? Ya dalile ya idz qala li ahlihim mkutsu, malah ora roh dalile bocah. Kowe iku sing goblok kok malah nuntut dalil, bocah ora karu-karuan. Ya dadi ana nahwu, ana isti'malul Arab, napa? Ana nahwu, ana napa? Isti'malul Arab. Jadi ya sa'atikum, padahal ya sama seperti ning adat habaib satu orang disebut apa? Antum. Itu isti'malul Arab. Jadi memang orang Arab kalau hormat sama seseorang itu satu orang dihitung orang banyak. Makanya ning Quran juga banyak seperti itu. Kadzabat Tsamudul mursalin. Kadzabat Adunil mursalin. Sekarang yang diutus ke kaum Ad itu satu rasul atau banyak rasul? Satu rasul. Tapi redaksinya kadzabat Adunil mursalin ku ana ilmune. Mergo fa inna man kadzdzaba rasulan wahidan faka'annama kadzdzabal jami'. Karena mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan semua rasul. Padahal yang diutus ke kaum Ad hanya satu. Nah, yang kaum Ad sapa? Hud. Nah, yang kaum Samud Soleh, sudah rodok pinter lagi semaju. Nah iya, tapi redaksi ini kadzabat Adunil mursalin, kadzabat Samudul mursalin. Oh, cukup protes ini gimana? Oh, apa asykalat hadil ayat fa inna man ursila ila Hud ku rasulun wahid limadza dijamakno. Sing ditakoni utekem limadza. Iku ana ilmune. Aku yakin Hamdani Roy lagi saiki yo. Apa wis suwe? Nah, ora wis suwe ya maju berarti no? Itu adat, itu istimalul Arab. Jadi kalau hormat satu orang itu diperlakukan banyak orang. Sehingga kaum Ad yang mendustakan satu rasul diredaksikan apa? Kadzabat Adunil mursalin, apa Samudul mursalin. Padahal yang didustakan satu rasul. Itu kan benar-benar rasul. Ya kira-kira gini lah. Orang tidak percaya Mbah Mun itu dianggap nggak percaya semua kiai. Karena memang benar-benar kiai. Kalau nggak percaya Hamdani kan ya Hamdani tok gitu loh. Karena buatnya ya satu orang. Loh betul, orang nggak percaya Mbah Arwani mesti dianggap nggak percaya semua kiai. Karena dianggap mewakili semua satu figur, tapi dianggap mewakili semua kiai. Kan wong ngerasa, wong kok ora percaya Mbah Arwani, ora percaya Mbah Mun, mesti dianggap ora percaya semua kiai. Tidak ora percaya Kang Ali, Hamdani, ya ora percaya wong iku. Mesti karena buatnya masih personal apa? Buatnya masih personal. Dong ya. Tapi kalau buatnya besar, itu mesti nggak percaya kiai itu dianggap nggak percaya semua kiai karena mewakili buat besar. Ini kan zauk. Zauk. Makanya disebut la ilma liman la dzauqalah. Orang yang nggak punya zauk ora usah ora bakat dadi wong alim karena nggak punya zauk. Dong ya. Kok malah ngaji nahwu. Ya pancen syaratnya wong alim kudu iso nahwu. Cuma maca terjemah. Maca terjemah, komentar. Nerjemah ra iso, duh repot. Tapi nak ulama salah ora pantes, nak balik pantes wong ora ulama wae. Beda, batin apa? Beda. Wong ngono ora ulama kok keliru kok geger. Ya biasa wae wong pancen. Ya pancen adone salah, wong pancen macane ra akeh. Nek ulama kok salah kebangetan. Cuma nek ora salah blas ya keliru. Wong ora nabi kok ora oleh salah ya. Nggo lucu-lucunan apa? Jadi kalau nak maca kitab ya tak awur ya. Ben ana salah ra Allah. Wong tak awur tetep salah sithik. Hamdani hati-hati tetep akeh. Dadi ku karek buat. Wong supir wis profesional ngawur lagi jek selamat. Tapi wong latihan hati-hati lah tetep nyerempet. Dadi wong alim nek maca kitab wis diwawur. Ngawure iku jek aman apa? Tapi hati-hatine wong ra level iku entekno le nggih niki nak bener saking Allah, nak salah saking kula. Wis wis entekno olehmu hati-hati tetep salah-salah. Pancen ora urung batin apa? Ora batin. Wong kabeh kok ono ya mau ono batin, nek bat urung kok level wis. Tapi nek wis level ya wis mau dibuta ngawur ya tetep. Ya tapi ora usah ngawur wis ya wis. Ya jadi ya fa'ataitu Khadijata fa'amartuhum, yaitu rujuke tetep teng. Khadijah. Kenapa rujuknya jamak? Karena bismil ahli ya, apa? Khadijah itu ahlun. Kalau ahlun berarti berstatus jamak. Soalnya latihan ngono terus. Sesuk pinter dhewe. Dong ya. Alhamdulillah. Ngalim-ngalim ya. Lakinil ulama tetapi nute pira-pira ulama iku ajabu. Ngono sing maca lakin cek lakinah, lak maca lakinal ulama, lakinil ulama utapi nute pira-pira ulama iku ajabu. Iku padha jawab sapa ulama an hadza ta'arudi sanging ikilah pertentangan bi ajwibatin kelan pira-pira jawaban. Asyaruha utawi luwe masyhur-masyhure ajwibah iku ngene, anal murada sak temene kang den kersakno bil awaliyati kelawan sisi awal, sisi keceluk kawitan. Fi hadis Jabirin dalam hadis sahabat Jabir ku awaliyatun bangsa kawitan maksusatun kang khusus. Wahia utawi awaliyah sing maksusah iku awaliyatul amri kawitane perintah bil ingzari kelawan ngekeki ingzar. Jadi maksudnya hadisnya Jabir yang memaklumatkan ya ayyuhal muddatsir itu adalah awwalu manazala, awwalu manazala fil ingzar, pertama Nabi kena khitab kowe aja dadi nabi tok Muhammad, tapi juga melakukan ingzar, melakukan peringatan. Berarti ayyuhal mudatsir napa? Awwalu ma nazala fil ingzar. Paham nggih? Tapi kalau awwalu ma nazala untuk memastikan nabi itu seorang rasul adalah tetap Iqra. Berarti sama-sama awal, yang satu awal binisbat maklumat bahwa beliau apa? Nabi. Yang satu awal pertama tugas harus disampaikan ke orang lain. Jadi sama-sama awal, yang satu awal pengangkatan nabi, yang satu awal mulai jadi dai atau jadi menyampaikan itu. Apa tak omongno mubalig bahasa dhisik wis saiki ku beda. Nak dhisik wong keceluk mubalig mubalighun anillah. Dadi keren napa? Saiki mubalig kadang mubalig murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lah mubalig kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene, iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Dadi lah ya nek ngono sing disampekno iku hukume pangeran apa karepe. Aku ning dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi, ora mubalighun an hukmillah. Lah dhisik zaman era dhisik iku anggere mubalig, mubalighun ahkama wa mubalighun ayatillah, mubalighun al halal wal haram. Lha iku balagho anillah, lha iku keren apa? Nah, tapi saiki mboten, mubalig iku ora mesti ngono. Ora mesti mbok akeh-akeh ya ora ros, pokoke ngono, bangsa ngono-ngono iku pokoke bangsa. Mulane Nabi ojo basakno mubalig nek saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makro lah. Makroh itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi, dulu makroh itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digetingi, napa? Digetingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makroh itu dunal haram. Ya, makroh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram, di atas haram. Mergo walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang, mun ngaji-ngaji Kang jaman mutu ngaji-ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya, kowe sementing ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane ya kudu mbok maknani, ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Dadi nak maknani kudu tegas, wa karroha lan gedhing sapa Allah. Gedhingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kefasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah nek mbok maknani nganggo bahasa Arab, engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karoha lan makruhna sapa Allah, ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh koyo rokok dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ya ora mubalig iku penting. Ben roh duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama ustadz itu terhormat. Karena ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darojatil ustadziyah maknanya profesor. Nah, kini ustadz itu TPQ. Jadi cara wong Mesir dolan Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho, ustadz ya takokno wong sing kuliah Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al ustad ad doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah, ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh ku ustad. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu, nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh, itu marah besar beliau. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana wa akrahu kadza, saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan, bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe, "Aku ra seneng iku." Ya parah kan, atau Rasulullah ngendikan, "Aku ra seneng iku," kan parah. Nah, dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh, itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamallah, balagha muradallah. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu anni walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan murada nafsi. Ana diundang ning Batam untuk sakmene iku nerangno hukumnya Pangeran, nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdullah Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdullah Al-Haddad, Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah. Tapi hakikate yad'u ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yad'u ilallah. Tapi hakikate yad'u ila nafsi. Banyak dai yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwahkan dirinya sendiri. Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad. Karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqon. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah, aku ora mbok buruhno kon maca ngono. Dadi kowe iku pemales, mau golek kamus, mau maknani dhewe, terus enak ngaji Gus Baha tampa mateng. Nah, kurang ajar ning kono iku. Jadi aku asline mbok buruhno ngono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine khadimul ilmi, apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku sayyidul qaumi khadimuhum. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? Sayyidul qaumi khadim. Sing dadi bos besar iku khadim. Nek kowe swarga dhisik, aku tak larak, yakin. Gak sopan. Selain ya ora mungkin. Karena kabeh ana aturane, napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujub, mboten. Allah tetep nerangno hukum akhlak. Mesti sak donya misalnya Hamdani wis swarga dhisik, aku karek, mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah, wis gak bener iku tetep. Gak bener. Nah, kecuali wis ikhtiari, ikhtiari ku koyo Rasulullah kan masuk swarga pertama gak gelem mergo nyafaati um. Nah, iku bener, misalnya Hamda apa kula hak mlebu swarga sak dhuwure santri-santri Damaran. Mboten, Gusti, santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ra roh dalane, lah iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiari, apa? Ikhtiari. Mbon sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Dalane. Iku ikhtiari. Tapi nak selonang-selonong ya tetep wajib dilarak iku, wajib. Kalau baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel, Kang. Maksudnya angel itu ya sebenarnya enggak angel ya. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Saya ulang lagi, menanggali periode. Kalau enggak ditanggali, wa karroha mbok maknani makruh ya taqabbalallahu minna minkum. Coba maknani karo hadis itu. Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wakarroha lan makruhna sapa Allah. Mbok maknani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh sing ana ning fikih yaiku dunal haram, di bawah haram, kaya rokok, turu bar maghrib, hukumnya napa? Makruh. Ayo kacau. Dadi kufur iku makruh. Ora nganti haram. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula, sampean ra ngorek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket neraka. Man qala fil Quran bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pesen tiket sitok ning neraka. Lan cara kula mau nang ngandel kula. Nek wis wani mulang tafsir, mulang nganggo kitab bae. Berarti ke mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune, gurune, gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong kowe iku ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nasnisnos terus seminar tafsir tanpa kitab. Yo iku kowe ngomong pendapat, tentang pendapatnya Pangeran. Menurut saya. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bocah kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut? Bocah kok kudu diislamno. Bocah kok. Wong mulai mulange iku Quran mbek hadis iku ora sakral kan, Quran mbek hadis terus muni menurut saya. Piye? Ya ngono iku yo mustamike kadang mantuk-mantuk piye? Iku rodok kabeh, yakin. Aku ora muni rodok ana terusane. Wah, aku muni mau rodok tok. Engko nak mbok riwayatno cara Gus rodok gedeng. Aku ora tau muni ngono, mau muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan, menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatut Taqrir, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika, nyuwun sewu, tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya, terus kula nekuni tafsir yo ono pantes sih. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani itu mulai masalah ya. Ya kiai ini ahli tafsir, muridnya maca Mabadi kan kadang. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinan itu kenemenen utawa tawaduk. Wah, iku ya nak tawaduk ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca Mabadi pesolatan iku tawaduk, napa? Tawaduk iku wali. Napa? Ya maksa husnudzon kudu dipaksa, dilatih. Husnudzon kok terus tak telitine, Gus, ya tajasus dosa, tajasus iku dosa. Soale tawaduk. Lho kula ora nganti sakniki kula mucal Sulam Taufik, nganti sakniki. Mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Sulam Taufik. Angger khatam kula baleni khatam. Karena wong kudu ana tawaduk. Lah wong kiai sak kowe ora maca Sulam Taufik, aku lho jek maca Sulam Taufik. Kowe kok maca Muin, waduh. Akeh mau kufe yakin. Maca sediluk-sediluk kok mauquf. Bener domire mau hari pertama tok. Mergo disinaoni, bar iku wis domire ora karu-karuan. Cuma muridnya goblok dadi ora ro salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye domir ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah, dulu istilah mubalig itu sakral karena balighu anni walau ayah. Dulu seorang mubalig itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubalig itu sebagian ya, sebagian besar bu oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian di mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi? Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Sayyid Abdul Al-Haddad mun sering duka, kam min da'in yadda'i annahu da'a ila Allah tapi hakikatnya da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah iki niru Mbah Mun, niru wong soleh-soleh. Saalime Mbah Mun nak mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan. Kowe jek eling, ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqon, kesimpulan dari kitab Itqon yang ngarang abah saya Said Muhammad Jafari, tidak karangan saya, karangannya abah saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqon. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanatnya. Di kitab ini beliau cerita sanatnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanatnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak kowe tanpa kitab, ini mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi bayang. Kowe apa ngaji Quran apa ngaji menurut saya? Ini yo ora mikir, nek ora diomong tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodoh tersinggung mbok ora karepmu, wis pokoke iki mbok qulil haqqo walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Jogeman ya namanya tafsir menurut. Karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufasir modern sekalipun, asal beliau kredibel dipakai ulama kita, kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita mah pakai. Sayyid Abbas tentu ya kita pakai, Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al Ibriz, Kiai Misbah Al Iklil. Aku es kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al Ibriz, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al Ibriz itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritani, kalau ora tau krungu menawa cerita iku, pancen ora bakat krungunan. Al Ibriz itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sama Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene sapa? Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi riyen ngajine teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki teng Damaran. Sing cerita kula nggih Mbah Pas zaman Sugeng, Mbah Pas cerita dhisik Kang Nawawi ku ning kene iku pas sampai nulis napa? Ibriz ini mboten enten komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Jadi mulane kula niku diutus Mbah Pah ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Terus kula dipeksa Mbah Pah, ya ana hikmahe dipeksa. Cara sing meksa Hamdani Ali serang ra gelem. Urung meksa wis dosa. Lha wong kiai kok diatur sing ngatur ora ya dosa. Pokoke angger gak luwih tuwa iku dosa. Mulane kula umumno ning ndi angger gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur wong alim hukum piye? Jawab ya. Jawab ya kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, angger gak pernah sepuh iku mula nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nek iya kowe suul adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus bapak nu pernah mbah mbek kula. Ini mau cerita, terus sanad itu harus dijaga. Napa sanad itu harus ketika Ki Bisri iso maknani Ibriz iku sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair, Mbah Zubair wabe Mbah Mun. Intinya enggak lain dari Sarang, mau manggone ning Rembang, tapi hakikate tiyang napa? Sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga Sarang. Keluarga Sarang hakikate ya ora Sarang, tapi Mekah. Mergo mbahe Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, iku kakake Abi Bakar Sato. Dadi ilmu sing digawa hakikate ya hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas, sanate napa? Jelas. Kata Mbak Rawani dengan makhraj seperti itu hakikate Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikate guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit amit tenan. Sing amit temene sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk penceramah semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wis ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya to jebeb. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang ngomong. Kowe melok dosa to. Nek gak diwamuk ini ora ngaku. Ya tapi kowe terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nak bar ya wis tak sepuro. Tapi nak dibaleni tak. Atok ngamuk timbang tak laporo Pangeran kemanden donga aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong atok ngamuk. Nak ngamuk itu kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek Pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat, wah bahaya. Kemanden maksudnya dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek Pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga mbek. Nek donga maksudna maksudnya ora pati yo. Tapi kalau mau mengingatkan, mbok yo yang jelas, wong jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukumnya Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga, duga. Makanya Nabi ancamannya من قال في القرآن برأيه, sebagian riwayat فأصاب. Nabi itu pernah dawuh فأصاب. Kalaupun benar, itu tetap فليتبوأ مقعده. Itu kalaupun benar, apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang فأصاب, tapi sebagian riwayat itu فأصاب. Kalaupun benar, itu masih فليتبوأ. Lah maknane Quran ora angel piye? Sampeyan pikir misalnya Fatihah ya paling terkenal. Tak warai iki. Mergo potensi salah. Apa wis tas, apa wis salah ora potensi, pancen wis salah. Fatihah rak surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ngene, wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan, mergo nak kowe muni tenanan kok kowe bayangno Allah di jihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu Pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemune mesti tapi ora oleh muni mesti ketemu iku mbok memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah يحل في مكان karena Allah bertempat. Ya jadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah, dadi wong bodoh kan enak. Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngerasa dosa, santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah لا يحل في مكان. Allah ndak nempat. Wong ora ngalim ya ora kepikiran. Dadi mulane wong ora ngalim ya barokah, mergo ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi بلا كيف ولا انحصار. Wah, mesti ditambahi kono. Tapi aja mbok bayangno. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat. Mulane wong alim nak nerangno mesti langsung dobel. Nabi ketemu Allah tapi بلا كيف ولا انحصار. Mergo Allah iku لا يتكيف gak iso di bayangno mergo Allah ليس كمثله شيء. Wis dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, ku kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimatnya piye? Mesti Allah marai ngene, قل يا محمد بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah, tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi ya kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah gak ngono ya salah. Lah kok ora salah piye? Misale Allah ngendikane Kanjeng Nabi إياك نعبد, berarti Allah sing nyembah. Maknane إياك نعبد iku bocah kok diwarai ra paham-paham. Paham ya? Mulane aku wedi mek kowe iku paham ta ora? Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampean ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kula nganti saiki biasa ngebis. Njen kula latih awakku. Kula sering ngondo ning anak bojoku. Aku nganti tuwa biasa urip dhewean. Kula nganti saiki biasa ngedusi anak kula. Sakniki anak kula tak jak kabeh teng mriki. Ya biasa tak dusi. Kula bayangno uripku dhewean. Ilmuku tak ikhlasno ning Pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumat dhewe biasa. Anakku mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani Hamdani sapa wis ra jelas. Terus kula wis terus disowani wong diluk wis ribet ngono wis ribet. Pokoke mulang wis mulang wae wis. Tapi nak Allah nakdir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawa ilmune Pangeran iku guling-gilingan. Tapi coba imani guling-gilingan. Misalnya aku ora mulya ya ora pantes. Wong nggawa ilmune Pangeran kok gak mulya. Tapi nak mulyane tak nikmati kula kuwatir ganggu ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung, bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning Nabi marai, tak ulang lagi marai. Mulane قل يا محمد إياك نعبد. Terus Nabi baleni إياك نعبد. Ya pancen dawuhe Pangeran, tapi marahno ning. Kanjeng Nabi, "Qul ya Muhammad iyyaka na'budu." Katakan Muhammad iyyaka na'budu. Terus Nabi baleni, "Iyyaka na'budu." Lah nak kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jajal? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan wa yuqaddaru qabla qaulihi iyyaka na'budu qulu utawa qul. Sebelum iyyaka na'budu ditakdirkan lafat qul utawa qulu kalau kita semua ya. He cung, kabeh umat Muhammad munio iyyaka na'budu. Mergo nak langsung kalamu wah berarti Allah ngendikan iku ning Kanjeng Nabi iyyaka na'budu. Ra yo iskal Allah kok nyembah. Dong ya. Niku nak ora nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi sebagian ya jok ngaji iki. Lho dong aku ya. Senajan to aku ya husnudzon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi husnudzon niku ya maksa. Delok potongan ngene iki husnudzon niku wak maksa. Tapi maksalah barang apik, husnudzon nak barang apik. Tak lakoni wae kula husnudzon. Tak niati kita tajdidul ilm. Jadi ora i'taul ilmi tapi apa? Tajdidul ilm. Jadi aku ora ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan ya. Bangun omah tapi sangka wis. Jadi mulane ulama itu penting, ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. Iyyaka na'budu mesti ditakdir. Qul ya Muhammad, iyyaka na'budu. Iku tunggale aku ngomong mbek anak kula. Kula duwe anak jenenge Hasan, anak kula lanang jenenge Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan nggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Wong anak kok tak arani bapak. Tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murid, "Cung, aku iki gurumu." Terus muridé nirokno. Lah tapi nak murid, "Kowe guru, jenengan guru kula." Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku darani guru. Lha iku penting, tapi wong maca tafsir iku nak ra wong alim sing menjiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qoulihi iyyaka na'budu qulu. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirno qabla qouli iyyaka na'budu apa qulu lafat qulu. Qul iyyaka na'budu. Nak ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni iku wis Kanjeng Nabi iyyaka na'budu. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Allah. Dong ya. Awas nak keliru. Dong. Awas nak keliru. Mlebu neraka dhewe aja ngejak aku nak keliru. Enak. Mau aku ora duwe niat mlebu neraka mbok jak. Pokoke anak indadoni abdi bisma ya mantep, mantep. Ya jelas ya. Mulane kula nu bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitab terus piye? Wong sing wong mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon iku haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung ya. Kowe milih dia ya, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab ngaco. Apa? Apa bainahuma ora ono hukum bainahuma. Ayo milih di. Husnudzon apa suudzon? Wah, husnudzon kok meyakinkan. Ayo milih di. Wong milah ora milah. Apa? Suudzon ya raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon ya. Suudzon tapi dibahasakno ikhtiyat. Oh. Bahasa haluse suudzon niku. Jadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibarasakno suudzon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, yes, ngono ae. Bahasa haluse suudzon niku. Ono-ono. Tapi kalau pastikan kula niku syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate mbah kula Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah mbah kula kandung niku buanget hormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau yang paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibuke tiyang Kudus. Mulane kula niku di daerah Lasem nggih di daerah putih Kudus. Kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmoro Kodi, hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kula mboten memastikan, rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rodok sekti, artinya rodok sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Kula ngaji teng Mbah Mun, sapa sing ora roh Mbah Mun. Dadi wis bener aja, cara lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki dadi. Ya tapi yo zaman akhir diapakno ben ku wis ben wis nggo rame-rame donya no. Pokoknya tak warai, aku wis duwe siap jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dadi sampeyan nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita-kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai, carane ngeles no. Jadi aku nak takok, "Hak, kowe iku bener lah iya." Pas Mbah Mun dadi kiai, muridé kados kula. Pas kula dadi kiai, wis terusno dhewe dadi. Jadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kuwi endo kok politikus iki lho. Mulane Sayyidina Ali wis wong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa ya wah asem takok barang ya. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mergo pas beliau mimpin, umatnya koyo aku. Maksudnya koyo aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya koyo. Ya iku. Lah nek kowe melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyute luwih sugih. Anak pas kediman kowe melarat ya wis akhire karek nerusno. Utawa turunan ke-8. Donyane buyutku iku 7 turunan gak entek. Lah kok melarat aku turunan ke-8. Ya wis pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh? Biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing alim tesih kuwatah. Gus Koyum, Mbah Sahal iku sak ndure. Nggih to, pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula, Ibu, Mbah, Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Kula pun ke-8. Aman ya, Sek. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh, dzurriyatam ba'duha napa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turunan ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Said apa Fakih Muqaddam saka Kanjeng Nabi pun kathah aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan, apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing 3 wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Wah iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh, mbah sugih putune melarat. Mergo donyane dintekno bapake. Wah. Ya luwih akeh meneh. Pokoke kula suwun ngaji niki rileks, tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu? Kula nu setengah apal mbek kitab Said Alawi, saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir, khulasah, karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta neruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu Kang Ali, Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern Banyak, termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa, Faidul Barokatnya Mbah Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir. Dia qiraah apa? Sapa. Sekarang itu Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir ya adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraish Shihab, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak ya mulai kowe, wis tak jamin. Iku mbok arani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, pokoke ngomong, ngomong wae. Kena tersinggung berarti cah wedok, tersinggungan berarti. Dielingno kok tersinggung cah wedok. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sopo sing ora Syekh Nawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al Azhar ya, Pak Quraish Shihab, Gus Ghafur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya, ya seputar orang Indonesia. Mulane iki masalah PR, PR bagi generasi ini sampean. Harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh, masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mau. Maksudnya mau meniru sinten? Sayyidina Ali. Wis tak dokumen jawaban iku. Nggo siap-siap dadi sampean aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Ya muga-muga ora gagal. Tapi yang jelas kalau pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya tak rapati tak perhatikan kok ada ويقدر قبل قوله تعالى إياك نعبد قوله. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak angen-angen iya, إياك نعبد makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan niku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora diarani ngendikane Allah, wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena mesti maknane piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufasir pinter ya mau. Sebelum إياك نعبد ditakdirkan kata قولوا. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarahi قل يا محمد إياك نعبد. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika إياك نعبد ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat إياك نعبد, pelafat kalimat itu ya kita. Kita kepada meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah engko terus maknane ini piye dul-dul, paham? Dong ya. Lah masa Allah ngendikan ngene ning kowe? اهدنا الصراط, aku dudono dalan ya. Piye terus bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho, Cung, kowe nak donga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Deni wong, sok kowe medeni wong. Kok terangno bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Aja gedhekno sowan ora tau ngaji. Aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jaluki donga, ngene dukun ora jaluk. Soale kewabene hadis-hadis nek ana wong alim kon nekani majelis العلم، جالس العلماء أي في حلق ذكرهم ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, mak eman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa ndak? Iya, masa sowan dokter saja. "Ah, Dok, ngopi, Dok." Ya ora profesional ya. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim, kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah, wong alim tepan kaya aku, keliru bojomu minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama, iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono? Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iku. Gak baca fenomena. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, dadi iku keliru ya bojomu. Karuan ngono kok dipertahanno. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, maka iki tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi nggak tahu sama sekali madhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas madhabnya Mbah Mun itu apa? Nggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya ahadan ke situ nunggu, kok sowan jam ini ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Qoyyum, pada semua orang alim, pada Gus Ghofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji ahadan. Tak takok yo fasih. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim nggo sowan-sowanan. Mau saya ya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya, setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku wong jelas aliranku tadi tak elingno. Coba terangkan khas madhabnya Mbah Mun, ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King pundi, jam pinten saking dalem kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku, misalnya Hamdani sowan, piye waras? Aku takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu jek iki rung mbok jolone pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang ya, tapi kalau sowan, ya, tapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hi. Lah pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah. Lha apa-apaan. Lah adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya itu per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah paham, gitu loh maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya ana wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Kemudian nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya sowan Mbah Mun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan. Nah, adat seperti ini enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu eman, kenapa? Eman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah tapi. Ya, kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantes, jam etis kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di kulon itu justru membantu karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak takoki punya kenangan apa tentang mazhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam 25 tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya ya, kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling ra latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sakhiya, Nabi iku gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan, wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak kowe mulai iku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua wis medhit neh lah, rapopo. Pokoke pas bar ngaji dina Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali, medhit lah, rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh, lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Ya. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan, nyuwun sewu Mbah Mun, tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba? Mau nyemak dawuhe yai ngendikan lon-lon sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger, ya kan? Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan sing ngono kejadiane. Nah, bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok teng Nasaihul Ibad. Yahduruna majalisal ulama ay fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Imam Ibnu Hajar Al Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari Aras, datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah, hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Terus terang. Artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, "Piye kabare? Piye kabare?" Terus Nabi muni, "Wah, sobahul khair ya, alhamdulillah." Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki aneh-aneh. Nak ana ya maudhu yakin. Wah, aneh-aneh sak rohku ya angger Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya, misalnya kula sowan Hamdani sebuti Gus sehat. Gak sehat gak metu kowe ya. Terus aku takok, "Lah piye sehat?" "Lah mboten sehat ora dugi mriki." Malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula bayangno, kula niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juarang. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, saya masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al Ulama Al Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, "Piye hak kitabku?" Sebab waca terus ya, tiap ketemu mesti tanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip piye, kehidupan, gak tahu. Mboten ya mboten nate tanglet. Takok bojo kula ya ora nate, kula ya ora tau bakas. Soalnya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa. Karena tadi eman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi ora dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan, mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang thoriqoh, ini zikir itu ya zikir ya, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya ku Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Yaiku ning ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram mesti litaftaru ala Allahil kadzib. Kowe aja geman mulang halal haram nek kowe ora alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok. Masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe gawe. Nah, saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisowanan akeh. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Lah cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai mbok jak rembukan iku piye? Mbok yo mikir. Sing utang iso mbok aku takok. Sing utang yo lho. Lah iya terus kiai mbok jak. Sepundi ya kok utang kula kathah. Lah kadang nek kiai apian ya ibu-ibu mikir wis melok prihatin. Asline yo mangkel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula lho cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah, sing enom nggih kathah wonten Gus Ghofur, Gus Qoyyum banyak lah Gus. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunia itu mazra'atul akhirah, dunia itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam terus eling was. Nanam kairut lah telo lah sing penting duwe tanah tanaman. Wes ora iso salat sewengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal nak turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu ku wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tidur gak wudu. Mulai teng pondok nganti sakniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata nak ditakdir mati mata alal fitrah. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapalel mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasef, kasef itu parak Pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek ambek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" "Apa itu ya Rasulullah?" "Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji'akuma." Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini, baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya kok do krungu ya. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah, di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa, apalku ora krono sering tak apal mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' faliqal habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an. A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun fi nasiyatiha. Antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apal. Anggere turu tak waca. Karena tak anggap Gusti, kula turu lah, wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula, kula ya ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula, semua yang jaga jenengan. Makanya Nabi itu kan, bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak dongamu kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ora donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji, napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Dadi ana kiai ku saking mangkele, mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji, pun ngertos dongane ngaji. Dereng yai terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridé sing nyeletuk. Yai niku donga turu. Lah ya kena ngaji turu. Ya ini saking mangkele. Ya saiki ya mbok aku mbok arani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu arek dongane wa muftah lana futuhal arifin. Ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika wa sampai terus bika wadatu jambi wa bismika arfa'u alja'tu dzari la malja wa la manja minka illa ilaik. Terus banyak dengan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta, umumnya kiai kene maca mutta apa mitta? Pokoke ana sing maca mutta, ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran dua kali. Wala in qutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa im mitta fahumul khalidun. Jadi mat ya, ana afa im mitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala im muttum au qutiltum. Tapi ana ayat afa im mitta. Dadi malane macane oleh dua kali apa? Mutta atau apa? Mitta. Fa in mutta mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Ya mesti ini kayak kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ora kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Pokoke wudu go iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula nu nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Ngene iku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula nu ndek celana niku saking seneng kula celana itu kula teng Madinah nggih tumbas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo hibbu Ibrahim, celana iku pakaian kesayangannya Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti suwe ping celana. Mergo ya mau turu terus iku ndangak dadi iku. Nah, malane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu iku celana aja sampe yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit ape delok padha roh iku. Ora usah diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Ora usah mbok terangno. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahim hanifa. Mulane kiai-kiai kuno iku sampean roh kan kiai-kiai kuno khase piye wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia, iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keeling nganggo celana piyaman niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngono iku fa in mutta mutta alal fitrah atau fa in mitta mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misale kowe ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan ya lumayan. Misale kowe hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis kan. Nah, tapi nak kowe sowan, ya tadi gambaranku kebetulan yang tidak ngendikan tidak Anda, apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ono sing bantah, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ya ora terus ngono iku kelakuane kurang ngono iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Ya mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno jeneng. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan huwa ya'ni Jibril, terus wau dijawab ana awaliyah napa? Awaliyah risalah, dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya mudatsir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal mudatsir adalah awal nabi sebagai nabi dapat tugas. Mergo tulisannya seperti ya ayyuhal mudatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'arud bi ajwibatin asyaruha anal murad bil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatun makhsusah wa ya awaliyatul amri bil inzar ay awalu ma nazala risalah, yaiku pertama ana diutus inzar nganggo ayat ya ayyuhal mudatsir wa awalu ma nazala wa awalu ma kawitane perkara nazala kang tumurun apa malim nubuwah. Pokoknya sekali asar kula ngaji pun terus kula proses teng kajen. Ini kira di awal kula mriki niku lari-lari derek. Wa awalu mau te kawitane perkara nazala kang turun apa malin nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa hadza utawi iki ku jawaban jawab jayyidun kang bagus sadidun terbener. Niki dawuh Said Muhammad, itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa ya bener ya bener nggih. Corong Jawa napa? Ya bener ya bener. Jayyidun sadidun. Dadi jayyidun bagus, sadidun maknane apa bener lho. Ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus wa qulu qawlan sadida. Sadida maknane bener. Wa ajaba lan jawab sapa sebagian ulama bi anna murad Jabir anna suratal mudatsir awalu suratin kawitane surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatan hale sempurna. La wa hadza utawi iki la yu'aridu. Iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra utawa anaqra iku awaluma nazala mutlaqan. Mergo Iqra turun tapi mboten sempurna namung Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam, terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mud. Nah apa saja al-mudatsir ku Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awaluma nazala suratan kamilatan memang ya ayyuhal mudatsir, karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha karena satemene suratu Iqra iku lam tunzal ora den turun apa surat Iqra kulluha ya sakabehane Iqra. Bal nazala balik tumurun miha sange Iqra apa sadruha mok kawitane Iqra. Maksudnya 5 ayat nggih ngantos napa allamal insana ma lam ya'lam. Al qaulus salis anama awala nazala al-Fatihatu Fatihah. Sebagian ulama darani pertama sing turun niku Fatihah. Nak kula nu cara oleh milih seneng kaul salis, cara kula oleh milih, tapi berhubung ora umum dadi kula gadah kitab budi sak boto-boto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun niku Fatihah. Tapi kejo melok-melok, mari sok alim. Lah alim tenan ra apa-apa Kang nak sok. Neng kitab sing sak boto-boto keterangannya meyakinkan karena Nabi itu sebelum jadi Nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi Nabi ya punya adat sholat. Dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah. Maka Fatihah nggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal ora? Lah nek Fatihah rung turun Nabi sholatnya nganggo apa? Tapi kejo melok-melok lho ya. Engko ora iso nerangno malah kacau kabeh. Mun Al-Fatihah. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur. Allahumma ij'alna mutawaddina fika mutahabbina fika mutabadilina. Waj'alna ya Allah mimma yuqimu syara'i'aka ya Allah wa yuqimu dinaka ya Allah. Waj'alna ya umma yansuru dinaka wa kanat himmatuna fi hadhihi ila kalimatikal ula. Fansirna ya wahyina ala dzalika wa amitna fi dzalika innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah.